bareng kowe calonane kok lahire no. Calonan bareng kami tua muri. Iya. Metune iki anu Jakom. Kontrak kae kadre. Berarti Mas Agus biasa medal-medal nang putih-putih ngoten ya. Aran darah sakit niku. Oh, boten panes so. Anu Karepe kok dilatih. Minat. Oh, iso Terampilan gawe yo. Wis sekarang ku minate ndek apa ya? Bakat ndek. Ya mugi barang kan entuk lah wis ya. HP gagah. Nah niki pinter iki. Kepane yo Tapi omongane Nggih. Iki saged dihubungi sinten? Bapak. Nggih. oke lho nomor iki. Nggih. Nomor jenengan nggih, Pak. 082 324